Jawa ki awake tetep nongsar, ngormati tamu. Sesepuh bini sepuh sungkem. Oh iya warga Mas. butuh. Iki konsepnya campuran, enek Jawa dangdut.
campuran? Sebab aku ngatur ke penuwun ke acara pembubaran panitia. Ning syaratnya kudu ora gawe ribut. Engko tak ganti rugi acara bengi iki. Mongko bengi iki enteke 35 juta. Bebe ya kudu diganti kabeh kok ya. Lanjut nggih.